pasrah kang kuwasa nrimo pandume ngetu mati timbang kegawa ya bos PL ke mider aja nyapa lho Srita Winatos saking pakurmatan kunjuk sangyane para rawuh kakung sumawana putri samudaya dibuat Wilujeng siang nuwun kawula nuwun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du konjuk katur dumateng kersanipun para pepundhen para pinisepuh aji sepuh ingkang dahat tuhu kinabekten para pangamban-pangambating praja para nayaka satriyaning negari ingkang rinten kelawan dalu tansah rumeksa dhateng karjaning praja mila pantes sinuba sinukarta para ngalim para ulama santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi rabbi lan kita dados kiblateng manembah kalau panjenengan sami tan kantun para kadhamuda werda ingkang pantes tinulat mering sesama lan tansah nyawiji ing terah darah Pancasila. Amit pasang kalimat tabik tinebena ila duni miantulak sari kanthi linambaran trap sila ing buti miwas sewu ing samudra pasami. Kangge hamur wakani ngatur kula mangga ndut kadheraken nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing paminta mugi-mugi sewilasa kawilujengan kamulyan sarta kabahagiaan tansah tinedhakna dhumateng kita sedaya datang ketalumpan sholawat sarta salam babar pisan kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rantu menggah syafaat saha tulunganipun wiwit donya dumugi ing dalahanipun sayaning para rawuh kakung sumamana putri kasinuba ing karahayan satuhuluring budi keparing ing kalodhangan siang puniki kawula sakadang KJK Music ingkang mijil saking wewengkon Magersari Rampal Sidoarjo pun pakarsani Roko Mas Unyil Studio video syuting marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami tinimbalan ingkang kestum kogati pepundhen kawula nyakin abekten nggih Bapak Sulam Sariti Bu Suyatmi kinen dono rasa asung lelipur sak petawis ten
Kundayekti ingkang kesdumugati sampun hanetepi darmaning asepuh nggih darmaning katresnan Mah Hargya Suta Ami Waha Siwi ngantos 17 siwinipun kang susulih Roro Ayu Nur Safitri Jinatu Kromo kalian Bagus Rian Nirdo Aristu Dwi Jalutanoyo saking pemudian kawula Bapak Rudi Hartono Saritiku Sri Wahyuni saking wewengkon Kecamatan Grambi. Dene adicara pagi sampun kaleksanan kasembadan miturut adat Widi Widono ketasih lumampah ing wewengkon Mager Saring Rampal Kelenjing kirang langkung tabus dosa kanthi lulus raharja tan manggi pambengan sekara-kara. Abid Allahumma abid. Praimla saking menika para rawuh sekeca lelenggan kanthi sak merdika-merdikaning gayun saksamaning budi kelawan karsa. Laras sesarengan kawula sakadang KJK musik duet galodut. Pareng marak suwaning kalau dengan siang puniki keluarga Agung KJK kenantenan dulur-dulur saking PL Audio. PL iki ora kok Purwoteges kae ora. Puji Lestari Audio. Kagungane Mas Puji alias Pak Denocong. tak cethakne wisat. Iki ya batahe dhewe, elektone nggone dhewe, sone nggone dhewe Bahjan. Pakde Sulam itu sembadani tenan karo ponak-ponakane. Terapi nggone dhewe, komplit sak grabah sak kursi. Wah, nyender wis nang kene iki butuh cepake kopi ngene trima. Sawanipun para kanca-kanca KJK, Hangapit Swarawati Rabuke Nyawa tukang bakoh nuntu cacah katri. Nyapa mlair aku. Saking sese kiring menika vokalis ingkang sangat senior. Ya senior kabeh ya pantarane mung karek telu iki. Saking sese kiring mijil saking desa ingkang dereng mlebet Google. Temu Giring Karanganyar. Siti Singowati ngadeg. Dengaran kok kalem dina iki. Gak pola rontu to piye iki. Angka kalih menika mijil saking tlatah Ngilon Sonde Pitungawi, Juragan Entung. Yayajeng Sri Jessica ngadeg. Ya, iki ya sepuh iki ya. Ya wis meh mbah kok. Ingkang angka 3 menika sangat senior wonten samijil saking tlatah Rancang Mantingan Ngawi. Assalamualaikum. Oh, sik to Mas. Yayajeng Sri Wandili, Mbah ya. Ya cek ngengkel budal wae to yu. Kula berangga-berangga wiwara saka parisuka lumantar kaca-kaca KJK Adi Mas Eko mijil saking godhek tangga cedhek. Iya, cek ngengkel budal lah iki yo an. Tekno BRI yo. Aturke salam pambukane kaca-kaca KJK BL Audio. Ya diaturke. Ayo Ti, nyambut gawe.
Sebelas
ngaturaken sembahan